Wah, wong wedok kon nggo ramban semene biyen iki. Lanang ya turu ya ini Bapak Jan. Mane ora angel apa ngene iki? Wong lanang barang ya ini turu sangkut tali ya ngeram. Dalane angel, ning ladang mau yo lunyu eram. Baridan. Ye. Pak, ya Allah, malah glempang. Uler tok ngene kena uler ngantek. Gatel kabeh. Wong lanang kok ya ini sik turu. Ini wong wedok sing kon golek rokokan, golek ramban. Regel. Diaru-arui nesu. Ngejar-aru ya pegel. Isuk wis masak wis. Resik-resik omah. Golek pakan. Bersih kandang. Lanang malah turu wae. Turu ngutang turu rokokan, sarapan, HP-an. Enak. Ini ki kalang kabut. Nuni ramban. Ngurusi pawon. Ngurusi kandang. Jan. Polo aku rasanya. Renek aku masalah boh tadi. HP ini ra kepakan. Golek ramban yo ular kesak. Ban. Tak keroken. Ini ya tangi nyusul apa piye wangi. Ya ora. Wong omah yo turu. Terus engko tangi madang. Anu apa mak nyair apa? Telap. Bar kuwi ya terus anu ndelok HP. Suka moro-moro awan. Aku turu neh. Aku sing ngurusi sapi neh. Lah